Deh rasane ngene iki. Turu nang omah ora ngopo-ngopo. Bahan terus kemeng. Ngger wale wis gaya apa wae wis tak lakoni kabeh. Kapan virus rampung iku tuh? Yo lah. Pengen dolan aku, pengen nongkrong ra iso. Nyawang HP ora ono sing ngechat. Jengkel lah lo cuma ijo gorengan go HP ku. Kapan yo? Kaya biyen meneh. Jenuh aku ning omah terus malah mikir. Bro, tak makan kerja saya. Kowe nak kerja bisa metu-metu, ya aku ning omah wae iki ngene iki. Gur klekaran tok ora ono gawean. Asal kowe ngerti, urip kuwi sawang sinawang. Sing mbok delok apik iki durung tentu apik. Sing penting intine kowe bersyukur, Bro. Aku ngene-ngene kerja ya ora kosong kono. Kowe mahasiswa kan dikei pemerintah tugas kono ning omah wae. Terus meneh kan ojek iso kuliah online to. Oh iya ngono ya, Bro. Tak kira wae iki ya enak deh, Bro. Wis kerja dadine ora ning omah tok, ya aku ning omah tok ngene iki. Iya ngono, sing penting intine kowe saiki bersyukur sih iso nang omah itu makno wae ben iso cepet mlebu kuliah meneh kaya biasane to. Oh iya, Bro, iya. Yo saya tak mat jos ya.